tan samar moring suksma Cinok semaya winah ya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liya pengalu yo pindha pecating supana sumusuping rasa jati wah ing kono ta wau pandhita Saptarga Sang Maharsi Wyasa ya Kresna Dipayana ya Rancuka Prawa ya Sutikna Prawa kala semono siguraneningaken ciptana nuwun marang purbaning kawasa kawis tinggal kalamunta sedhakep salukutunggal sulku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya mandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu payu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara teng pucaking grananut marang giyonganing kayun-kayung-yun angayati ayahaning parutama kaya mati jeneng urip-urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine Sang Resi Wyasa marang dewane nyuwun pitedah mrih kasidaning lampah bauta dereng ngantos nampi wangsiting Bathara kedadak kaya ana mendung wonten ing antariksa lah menika tawarnanipun pujangganing katon ngimoy mantaka Sang Begawan Duraweca ingkang ngangklang wonten ing Dirgantara jagat pangestungkara bah ya pancen ampuh perbawane Sang Resi Wyasa ya arep dikaya ngapa menungsa kuwi kedunungan apes luput bilai iki sing nunggone Raden Arjuna ya sajake cipta nuwun marang purbaning Gusti ya Janaka tampan ana ajiku pasirpan wewe putih Begananda kelakon keturon kowe dalah momo pasirpaku Pandhawa aja lok kari kilangan aku sing nyidra Begawan Abiyasa Janaka lianger bajutan pirang dina iki mongko ora bladegan lho yahine kaya bisa wis turu kebangeten ku anggere sampak mrene nunjang-nunjang
Janaka. Janaka nglilir di. Janaka, kula Kaka Prabu. Kowe duwe kesaguhan apa? Rumeksa panjenenganipun Kanjeng Hyang Peremban Begawan Wiyasa. Oh, ngono. Inggih. Lah saiki Kanjeng Hyang. Lah menika. Ayo, lah menika piye? Ayo. Endi Kanjeng Hyang? Kanjeng Hyang Wiyasa endi? Koko Prabu nyuwun pangapunten. Ngantos sakliyepan kula mboten enget Purwodaksina. Kowe ketaman sirep PW Putih Digananda. Pancen ana wong sing jalari siadi keturon iki mau. Nganti ora eling apa-apa. Inggih. Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Tungkanen tak kira durung adoh ya. Latmara Sangarjuna anungsane sira sawangnya gendreh manis liringe dikamantyan ngapeti kula katur Koko Prabu ngawunggu ya banget panarimanung pun Kakang Yayi Arjuna paman sengguni pangabekti kula katur ya Raden Janaka tak tampa pangabektimu Kakang Kartomarma pangabekti kula katur. Ya, Janaka pangabektiku tak tampa. Pangabekti kula katur sinuwun. Ya, tampa. Kyai Patih Sengguni Blujeng. Ya, slamet Petruk. Raden Kartomarma kami wilujeng. Ya, karaharjan tekaku Petruk. Sinuwun ngawanggi Prabu Karni wilujeng. Wong jeneng kok dibasake. Ya, slamet Bagong. Raden Kartomarma wilujeng nggih. Kartomarma kok meremo. Ya padha slamet Bagong. Oh nggih syukur. Sekecake nggih. Ya. Engko pinarak. Omahmu ngendi? Pun kula sadi. Didol kok mampirke. Ra ketok wong ae. Ngabekti kok dilangkai. Gong. Kliwatan. Siapa? Patih Sengguni. Alah, prek. Wis. Iki kok diprek lho. Alah. Ora bagekke aku. Oh, ya aja ngono. Arep dikaya ngapa ya? Dibatin wae ning laire kudu. Alah, aku malah ngapusi. Aku nek ora seneng ya ora seneng kok. Tenan. Aku nyamak karo Sengkuni iki buruhke aku. Tenan, Tru. Wong aku di anak wedok dipek Sengkuni ora entuk aku.
Timbang dipek sengkune wong tak pek dhewe. Cakep. Oh iya. Kowe ngabekti karep aku ora tak pengestoni, ora mbok pengestoni ora patheken. Sengkune mengestonono ya ora mandi. Koko Prabu. Piye Yayi? Inggih nyuwun pangapunten kenging menapa? Aradi kasep arawuh paduka wonten ing Saptawarga. Yo. Sing gedhe pangapuramu pancen sing adi pun Kakang ora bakal nyaketi menyang pertapan Saptawarga. Sababipun menapa? Persajan wae. Aku iki dudu trah Saptawarga. Mula segedhe pangapuramu yen to pun Kakang iki ora sowan menyang pertapan Saptawarga, ora sowan sangadipun mban Begawan Wiyasa. Lho, pamiya mboten nggih mboten napa-napa. Ning nek nggih panjenengan ning nuwun sewu ngestina Sinuhun Prabu Duryudana. Sak kurawane niku lagi wayahipun sangadipun mban Begawan Abiyasa. Ora usah mejang, ora usah mulang karo aku. Anggepmu ki apa? Kaya pinter-pinter kok. Lah jete batur iku dadak mulang karo aku. Lho batura nika upama kula mulang kali sampeyan ora kleru wong tuwek kula timbang sampeyan. Ora jeng pripun? Wong sampeyan lahir aku roh lho. Aku ya jagong. Lah iya, apa? Koko Prabu keparingipun Kakang Prabu dinten menika rawuh wonten ing Saptawarga namung mapan wonten tepis wiringing pertapan. Aradi Jubriya raos sing manah kula. Jubriyane perkara apa? Menika kala Kanjeng Hyang Premban Begawan Wiyasa ical saking palengganipun paduka. Kakang Prabu Karna priksa lelampahan menika. Janaka kowe aja ndumuk karo pun Kakang. Saiki yen to Kanjeng Hyang Premban Begawan Wiyasa kuwi mau ilang saka Panduru. Mbok menawa kuwi kesiku saka keparinging Gusti, ora den keparengake nggone bakal mangun Saptawarga. Kuwi jenenge kuwalat, ngono. Nyatane urung nganti kelakon, Begawan Wiyasa wis kesiku. Den mboten susah nyembah. Pun mboten susah nyembah. Pun cari jumeneng. Engko ngadeg. Nang apa? Pun ngadeg kok. Iki kok ngadeg kok jangan to ya. Wong hebat. Video ajan-ajan. Ajan-ajan mesti kula ajani. Iki dijak apik ora keneng. Napa ora wurung ana gawe kisil. Yayi Kumbakarna. Wah, kula. Guru-guru kok. Ngapa terus melu malang kriwikan dadi grujugan? Ngapa Janaka? Kowe ngadeg merbabak abang pasuryanmu. Kakang Prabu sing gedhe pangapuramu yen to aku nungkak. Rasah dibacani. Rasah wedi walat, mungkin ada walate karo sanggane. Enek apa? Kowe Jubriya karo aku. Kakang Prabu. Nyatane para Kurawa ora gelem caket kelawan para pepunden. Pedah apa aku nyembah kelawan Kakang Prabu Ngawangga. Bagus pancen ngono. Dina iki sisan gawe pancen Begawan Wiyasa. Aku sing dina iki sing nyidra Begawan Wiyasa. Pancen iki gawe aku. Jan wong ora slamet tenan. Wong kejem kok ora kaya kuwi jan elok tenan. Kakang Prabu yen to pancen mengkono Kurawa ora kena digawe becik. Pancen dina iki timbangane Begawan Abiyasa kuwi mban jindhe mban siladan. Sing ditresnani mung para Pandhawa ora gelem tresnani karo putu liyane. Ora bodho banget to kuwi. Lah sing ora gelem sowan. Kowe pedak bodho ki apa ki sowan yang pertapan ngaturake sedaya kalepatan kula. Ngoten. Nek wong apik ngoten niku ora. Aku peh dumeneng ratu, jumeneng dadi pangeran niku obah topat-topat. Apa meneh jenenge Sengkuni, sampeyan dadi patih ya ora awet ora sak jeke urip sampeyan mati nggih, Pak Cilik Sengkuni. Den. Oh, sampeyan nek tuwek titenono, ora san dadang gambleh. Ya. Ayo arep apa?
wonten menika Kakang Prabu kersa ngunduraken eyang perempuan napa mboten? Ora susah tak balekake. Tegakno, lilakno bekana biasa. Yen to pancen ora gelem balekake ngundurake Kanjeng Hyang Wiyasa. Ayo. Apa njaluk? Kula tak sampurnake dina iki. Kartomarma, cekelen iki.
Lumayan. Apa rek? Entuk keris. Kerise sapa? Kerise Citraksi. Reng, apa? Tak omongi, keris kuwi wesi aji. Coba kaya ngopo tak delok ora. Mbok demok ora murung ilang dayane kok. Walah kling. Kok genah keris tukon saka alun-alun lore kok. Kementus. Tak omongi ya, Rek. Apa? Ngene ya, wong nyekel keris kuwi cocoke karo sing duwe. Cocoke piye? Jenengmu kuwi rak gareng. Heeh, iki diitung sik. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga. Lho. Ki bogo ki mburi. Heeh. Lah terus ora ngerti. Lah tegandengane, lah ngene. Percaya ora kowe? Oh iya saiki percaya aku. Piye. Nah ngene lho. Dicocoke karo luk iki lho sing minggak minggo iki. Oh iya. Terus ngitung ngene. Hana Caraka dol. Wedhus sih. Tik dol iki lho. Wah, pokoke dian tenan. Toprak. Ora jane wong ki ngopo iki? Neng ngarepan kok malah beker-beker nakur-nakur. Karep iki gek kepiye kuwi? Toprak. Rambuteng to? Mboten. Toprak. Wong sing dipoyoki kowe. Kok malah kowe iki melu. Lho, iki mau rak moyoki kowe. Moyoki pripun? Saiki aku tekon. Toprak. Iki apa? Niku rak colahe jago. Nggih. Oh, bocah ki. Weh, keterangane Bagong ki moyoki aku. Madani aku madeg. Toprak. Madeg ora kowe. Rek, apa? Kowe butuh duit. Ya butuh. Nek butuh ketemu Swatama, kowe muni yo, "Hai, toprak." Ngono. Ora dikai duit. Apa iya lho aku dikai 5.000. Apa iya kandhani kok maido. Mune piye? Hai, toprak. Hai, toprak. Ngono. Heeh. Gampang. Mudyana. Ajar. Hai wirang. Mas. Apa? Tak omongi yo. Ya piye? Hai, toprak. Kayak pira, Reng? Kayak matamu kuwi. Tempiling e. Lah kok ya goblok men genapi anak jaran kok. Wong edan brusuk wong gerang. Janaka mati dening aku kowe. Ya. Wah.